Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit paksa kalimat nabi terlebih no saking ilo duni dumawahno ing tawang tawang mangyo kalujengan basuki raher janing kamulian. Nuwun kawula nuwun para sepuh bidi sepuh aji sepuh ingkang tansah ngupastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang tansah pono ing pemuas lebdo ing pitutur ingkang tansah kawula pundi-pundi. Para pangemban panggebating praja satriya satriyaning nagari minangka pandom-pandoming kawula daksih ingkang tansah kawula bekteni. Para alim ulama ingkang tansah rinten lan dalu sumandhing kitab suci wahyune ilahi minangka manembah kiblating budi ingkang tansah kawula pundi-pundi. Langkung-langkung dumateng ingkang hamugati panjenenganipun Bapak Rian Setiawan kalian Mbak Putri Wahyuni ingkang sampun netepi darmanding ngasepuh islamaken Kang Putra Nak Mas Bagus El Hanafi. Atur kapurwakan dalu menika dumateng para lenggah brokat Kang Prasa Trisna Budaya sedaya kula sak kanca sowan ngabiyantara. Wonten ngasanipun panjenengan sami ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng makempal. Dalu menika saged silaturahim wonten ing dalemipun Bapak Rian kalian Ibu Putri Wahyuni. Lalu menika makempal kalian sedulur-sedulur rencang-rencang singgasana musik campur sari katur dumateng panjenengan sedaya sowan ngabiyantara atur lagun campur sari lan sanes-sanesipun. Para legabara kadang Prasa Trisna Budaya sedaya setunggal mbaka setunggal kawula aturi jumeneng para widiwati kanjeng kuyung kalian singgah sana musik campur sari sinungguyung kalian bisar audio lan ugi streaming Ladomex Media Pro aturaken gunging panuwun dalem menika saged sowan ngabiyantara wonten ngasanipun panjenengan sami. Sumangga ingkang sepindah kawula aturi jumeneng Nimas Ayu Emma Ayu dia kalian singgah sana musik campur sari. Oi. Gendu Ayu, Emma Ayu dia matur sembah nuwun, terima kasih malam hari ini bisa berjumpa kembali. Tentunya untuk sedulur-sedulur dan juga para lenggah sedaya ngaturaken gunging panuwun. Ingkang kaping kalih katur dumateng panjenengan kawula aturi jengkar jumeneng sautawi saking sanggar panenggahan Nimas Ayu Ica Sragentina sumangga singgah sana musik campur sari. Wonten dua widyawati yang hari ini alhamdulillah hadir kembali untuk panjenengan semuanya untuk membuka kesempatan yang luar biasa tentunya di season malam kali ini ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh dumateng para lenggah sedaya sinambi hakrahabi pasukatan wonten ngasanipun panjenengan sami kawula aturi sugeng lelenggahan Kanting Martika lan kangge miyak spinning swasana wonten menika katur dumateng panjenengan sedaya sumangga suka parisuka kalian singgasana musik campur sari.
matur sembah nuwun. Dan ikut bergabung juga malam hari ini tentunya Duk Vita Alvia dan juga Nova Amelia. Spesial untuk panjenengan semuanya ngaturaken sugeng dalu para lenggah ingkang kidumatan para kadang prasa tresna budaya sedaya dalem tur Gusti Adi katur dumateng panjenengan sumangga singgah sana musik campur sarinya Indonesia. Monggo Pak Komandan Gio, Pak Dek aku.
Panuwun, terima kasih Nduk Ema Ayu Dian.